semu ngukul madu kaya bisa ngerantokake jantungku setengah mati aku tresno kowe kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lanis yen mesem esemu ngukul madu kaya bisa ngerontokake jantungku aku wong manis rasane prasaja sehat selalu panjang Yuswa. Iki perlu ditiru loh Mbak Kakung. Mas perlu ditiru. Masa sing nom-nom kalah. Ora kok ngono. Tegese sakit bungae, sakit senenge nek biasane ki ning boko siji Mbak Kakung pindho. Oh iya langsung ngene langsung pindho entek. Iki repot nentek iki.
Ya ya iya kok piye? Kok ora joget nih. Ora iki ene nggon nggon kantongan. Matur agung nggih panuwun tangun Nggih, jadi istin nggih, bareng Mas. kolega malih. Lebih jam 09.00. Oke, lebih jam 09.00 mengke mawon mantuk nggih. Aja kaya ngono. Oh, mboten. Nggih, dipun serantos. Nggih, kena anu mantuke kalih kula niku mengke. Terus kaya ngono. Diaturke Apa, ingkang Mas? napa, Derek? Wala seneng ngamuk kok Mas kuwi ya to ya. Ya Kita saya. wis setel to awakmu. Lah ya kok aku njaluk iki kayak kuwi ya Mas. Monggo. Setunggal lagu sareng Mbak Bulan.
Mas Arif ya. Ya disapa. Sing dawuh Mas Arif, Iya. selamat malam. Mas. Mas Arif, Nggih. sugeng